liyane kula teng Solo kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangke yen dolan nggen kula dipasne pas bukesi teng kantor mawon tadi. Lah sakniki jenengan kula bebasne Mbak Silvi. Wau sore lek pun rawuh mriki. Sampun. Nggih. Kok mung delok to wau? Lah kula bagi pokok amrih ndang cethuke jenengan ngoten lho niki monggo. Oh, dadi wau sore kula dereng mriki le nembang mboten pati semangat ngoten nggih. Sakniki semangat nggih. Kula padosi jenengan kok dereng minggah-minggah ngoten. Wis tak ndang alih sik engko bendang. Nano Emanipun Emanipun Yayi wus akrami. Nggih. Mas Wahono saking mendak panjenengan kasuwun rada maju ngaten. Kalian mamplah-mamplah. Ya. Kok mamplah? Pelampah-pelampah. Ya nggih. Nah. Ngaten. Nggih. Pinarak maju menggih tekan mriko nyaketi Mas Wahono. Srana piranti gambarmu
ada bintang yang jarang tampil di panggung wayang. Sopo? Piyayi Tulungagung Bukesi. Sopo? Piyayi Ngunut Tulungagung sesuai dengan KTP-nya bernama Silvi Kumala Kuntadi. Nah, ya. Itu sinjen-sinjen nyapu toh, modelin dukung modelnya. Eleng, Pak stop intermezzo. Eleng, anakmu sing saka pondok ngabar Brahma teko lho ya. Astagfirullahaladzim, astagfirullah, subhanallah. Nyun ngapunten, ning ngene iki kebutuhan panggung lho Bu Kesi. Lah aku ra guyon karo sinden, penontonnya do kecewa ngono. Iya. Nggih napa mboten, Pak? Guyon mboten apa-apa nggih. Tenanan ya ora apa-apa. Oke. Yen ngono ada pantun buatmu. Apa? Ana cuyu mlaku neng ratan. Mbak Silvi ayu dalange kelametan. Neng ratan karo nggawa bata. Kelametan pancen iya. Saut kula saut. Lara boya turu ning dipan. Mas Yoyo lanjutkan. Wah iya. Iya, wi melu-melu wi lho, melu dadi baygon arepe. Ayo. Lah niki nembe salaman sakniki. Lah lek salaman ngeten, Mbak. Supaya awake dhewe nggedhekke rasa syukur dumateng Gusti Allah nggih. Niki lak cobi ningali astane. Nah niki to, niki ngeten. Niki dirijine kabeh pinten? Gangsal nggih. Kenapa karo Gusti Allah driji iki digawe pisah-pisah kok ora dadi siji ngeten? Duka pripun niku, Pak? Mang ngeten jawi. Ngeten. Pamrien apa? Men niki ini akhirnya iso ngene. Guyone ngono. Aduh, bar iki kudu wudu aku. Pripun ngeten. Niki dirijine lak 5. Ngeten. Jenengan ya 5 to. Nggih. Men iso nggih salaman. Lah, lek salaman iki lambegar ngeten. Nuduhke iki keagungane Gusti, lamun to iki pisah-pisah ngono. Terus akhirnya iki dadi lan ngene. Gayane padhe nisir nyekel lho, Pak. Ora tak umbah 7 dina. Bu Kesi, Pak Yoyo, ya Allah, suatu kebanggaan saya bisa hadir di sini. Derekne Pak Yoyo di acara wayang kidulan Gebyar Budaya Mataraman. Leres nggih. Terima kasih banyak buat tentunya apa ya, Pak Bupati. Tadi sudah pulang kok, tapi tadi sudah ketemu sama saya, alhamdulillah. Nggih to. Nggih. Alhamdulillah. Terima kasih banyak buat Pemkab Ponorogo tentunya. Pariwisata Provinsi Ponorogo. Nggih. Jawa Timur. Nggih. Iya ngono. Nggih. Lah Ponorogo kan Jawa Timur tuh. Nggih. Kita sampean lek omong kok salah apa grogi karo aku kita. Ya Allah, Pak. Nggih. Grogi sumpah kula. Alah, ora apa-apa. Kepanggih malih kali jenengan. Oh nggih, syukur. Nggih. Yang kedua kali nggih, Bu. Nggih. Kangen lho Pak kula. Heh? Kangen. Awakmu muni kangen jariku langsung teles ngono. Kula niku nggih kangen kalian jenengan ning apa daya to, Mbak. Kula isone mung nonton teng YouTube, jenengan yen pentas teng pundi-pundi kula tingali. Kula anggere jenengan niku pamane nembang tambal ban niku. Aku iki tukang tambal ban. Kula lagi menghayati kali Bu Kesi HP-ne langsung saut. Delok apa? Tenang Ayo ndi karo aku? Ayo kowe ngono. Ngoten. Nggih, ngoten niku. Saya tuh Bu jenengan cemburu to Bu kali kula. Ora Dek Silvi, iso ngrabekne bojone karo wedok sing ayu jenenge Silvi Kumalasari. Ketoke omongane ngono kuwi kaya ikhlas-ikhlasan ning atine panas itu. Ya Allah. Guyon. Guyon no Pak tabung. Hah? Tapi namung guyon. Mana kula manut guyon kenek tenanan ya oke. Nggih. Ya Allah. Mbak Estu jenengan wes dan Dek Silvi, Dalem. wis ben seneng atine. Awake dhewe nyeneng-nyenengke Pak Yoyo, etok-etokan wae ya. Wis diseneng-senengke ben dawa umure ngono. Amin. Ben semangat lek ndalang ben semangat. Iya. Nggih, ngoten nggih Pak nggih. nggih kudu dawa umure mergo liyane rene sing dawa ya.
Silakan menyapa warga masyarakat Ponorogo Sumoroto dilenggahi kalian Mbayatno barang menika sesepuh dalang. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kagem masyarakat Ponorogo, tentunya warga Sumoroto, terima kasih banyak sampun hadir ningali wayang kulit. Mpun kondur sampai tutuk lho nggih Pak nggih. Pak Bu, ki dalange jan jos. Sinden-sindene nggih jos. Nggih. Wis mugi-mugi sedaya mawon ingkang sami rawuh dhateng ngriki pinaringan seger kawarasan, panjang umure. Napa ingkang dados gagayuhanipun panjenengan sedaya saged kasembadan Pak Bu nggih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya. Sik nggih pemanasan sik. Mas Dar coba tindingane Mas Dar. Ayo. Pelok 6. Ayo ya. Ayo mumpung sing ngentir nguyuh. Ayo nggih. Dawuh. Lek aku ngapalne 7 dina iki wisan. Saestu niku. Kula sakjeke dadi dalang ora tau duet kali sinden nembang niki. Nggih, spesial kagem panjenengan kula tembangke. Alhamdulillah, sembah nuwun nggih Pak nggih. Alah sami-sami. Lah sakniki jenengan kula bebas nih Mbak Silvi. Wau sore pun rawuh mriki. Sampun. Nggih. Kok mung dilo to wau? Lah, kula bagi pokok amrih ndang cethuke jenengan ngoten lho niki monggo. Oh, dadi wau sore kula dereng mriki le nembang mboten pati semangat ngoten nggih. Saniki semangat nggih. Kula padosi jenengan kok dereng minggah-minggah ngoten wis. Nggih. Tak ndang alih sik engko ben ndang. Kula ajeng minggah pripun wong tangan kula diborgol kali Bu Kesi. Tapi tenang mawon Mbak Silvi niki bukesipun kula jujer. Ten panggung niki mboten apa bukes niki pun los pokoknya. Los, nggih. Kalau di panggung Pak Yoyo milik umum. Kalau di rumah kabungane bukesi. Nggih. Los. Umpama jenengan nanti badhe roman mesra nyanyi kalau Pak Yoyo los. Kula bujer niki Niki malah nek kompore nek kene Nggih, Pak. sik ning omongane Mbak Lucy ra penak. Kok iso aku milik umum padake WC apa piye aku iso. Tegese jenengan milik penonton. Oh, gitu. nggih, leres nggih. Alah bos iso-isone. Sak pola-polae sak obah-obahe genape. Carane ngene iki. Mana ya? Os. Kulo ngaku. Laku Pak. Dek, saiki tak jagongan dulu nggih ngatomik. Ayo nggih. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Mredeg lho Pak saestu. Mergo sekarane dereng apal to. Nggih. Lah carane men apal Pripun? sing rada kerep melu aku ya.
Niku Nggih. carane nggih. Kapan-kapan mengke lek niku kula teng Solo kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangke yen dolan nggen kula dipasne pas bukesi teng kantor mawon dadi. Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasane kan kula WA-ane kali Bukesi to. Ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak telase limbukan to. Napa mung ngarep tok ngeten? Ngajeng tok. Bar niki terus kondur. Oh, berarti sak lagungkas bar niku jenengan saged kondur, nggih. Bapak. Nggih, siap. Sembah nuwun. Niku Brahma Kesawa niku anak kula. Niki? Nggih, pun teng pondok niku Mbak Silvi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Niki pas teng griya ngoten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok Nggih. untuk melihat bapaknya Ndalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Ngaten niku. Nggih. Luar Ngoten biasa. niku. Nggih. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Amin. Dadi anak sing soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Muga-muga ra entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku doane jenengan iki. Loh, raya ape to, Mbak? Ape to dong aku? Muga-muga ra entuk bojo apa jenenge ibu anyar lah ya ape to. Tapi jenengan kan mau sing dibahas monggo niku, berarti enten pandangan mesti niki. Lah pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup, ngoten nggih. Ngoten niku. Ngoten.